Tepuk tangan penonton di studio. Iya. Kita wayangan lagi capek. Wayangan lagi. Luar biasa. Masih bersama Pak Dalang Ki Agus Kuncoro. Aji Saking Sidoarjo. Ya, ning tari. Dalam. Luwese campur sari iki gini. Iki lagu dangdut dicampur sarino enak. Oke. Gending campur sarino enak. Oke. Wayang dicampur-campur sari tambah. Oh enak. Cak. Lah iki acara beda dari biasanya. Iya. Biasanya kan campur sari tambahane ati. Biasanya di konsep campur sari. Ya. Sekarang di konsep campur sari karo wayang. TVRI yang jenis luar biasa, Cak. Jenenge wayang campur sari. Nah, itu termasuk pengembangan budaya oleh TVRI Jawa Timur. Didukung oleh konco-konco campur sari. Iya, Pak Katijo nggih. Didukung konco-konco Laras Gumelar Mahardika Sidoarjo. Nggih, lakone lakone apa? Serial Mahabharata, Mahabharata, Punarbawa Amarta. Nah, ini dulu-dulu minggu wingi mirsani, iki seri berikutnya. Oh, sambungane. Iya, Mahabharata panjang. Iya, biasane wayangan iku mulai jam 8 sore sampai jam 4 isu iki diringkes dadi sak jam. Betul. Wingi Seno wis babat alas. Pamit karo Arimbi. Iya. Selanjutnya apa cari dalangi? Iya, wis dilanjut ae. Nggih, Cak. Iki penonton ngenteni kabeh iki. Langsung lagu apa iku? All artis Sluku Bato. Sluku Bato. Monggo, Cak. Ayo yo. Joget bareng-bareng Bapak Ibu. Sluku Bato. Cap kacarita Dewi Arimbi anggen Ngupadi papan dununge Raden Bratasena kedlarung-dlarung bebasan rina wengi saba alas Kocap sampun kepanggih sowan wonten ngarsaning Dewi Kunti bakal diruwat Dewi Arimbi satemah sirna kang wewujudan ala satengah jati walaya dadi wanodya kang sulistya ing warna.
Arimbi wonten dawuh Kanjeng Ibu yen pancen wis gedhe tekadmu anggenmu bakal suwita marang anakku pun ibu duwe cara kang prayoga ya nok kados pundi ibu kula sampun sanget kebelet anggenipun kepengin dadi garwane Raden Bratasena ibu wong wadon kok tuklagian kaya mangkono kula niki nganti pirang-pirang mengi mboten tilem lho ibu lah terus ngopo gugah-gugah sahur oh alah jebul wong iki ta sing gugah-gugah sahur kae oh layak nemberbeki wong ae nanging Arimbi kowe gelem manut marang ibu ya kados pundi kemawon angger kula saged sesandingan kalawan Raden Bratasena kula namung sendika ngestaken dawuh ibu yen ngono kowe tak kanthi memuji marang ngarsaning Gusti bakal tak watek aji Kuntawa kasing rasa sabda tunggal tanpa lawan muga-muga Gusti bakal ngijabahi pamundhutmu Arimbi satemah sirna jejabungan kang nandhang ana badanmu sirna wewujudan nala dadi wanodya kang sulistya ing warna aja dadi atimu ya cah Ma
Tepuk tangan untuk Aulia Pangesti. Iki mau wis diaturke dadi ati. Lah, sik kancaku mau nendi ya? Cak Pendi. Sampean ndelek nendi Cak Pendi? Mrene. Mas Pedro lho. Kok wis dikancani arek musik sampe iki sing golek aku ae. Apa rumangsane aku iki gandeng to ya? Ora ning ngono, maksudku ki tak amanke. Padahal sampean nek ning kene bocah-bocah iki nek sampean ngilang ngono aku malah ndrawasi. Dadi amanke iki. Malah tak amanke Wah, iki cukup banser mulia. Piye ta jenengan? Mas Pedro. Dalem. Memang apa seniman itu dituntut untuk kreatif. Oh iya. Dituntut ya. Memang begitu Cak Pendi. Ya. Untuk menjawab tantangan zaman. Anut zaman kelakone. Betul. Yen kepengin kondang, kepengin viral, ya kudu nganggo cara sing utama. Contone dalang kaya aku. Ya. Aku kan ra kudu ancik-ancik debok. Oh, tenenge. Ora kudu ancik-ancik debok, ora kudu meceli wayang. Lah mong butuhe viral nganggo cara sing ora becik dadine ya ora apik, ora bisa dadi tuntunan. Kan ngoten ta? Cuma sayange. Pripun Cak Pendi? Dalange disuguhi sinden ayu-ayu kok padha ketebok kae. Aku niki lho. Aku ki ngene Cak Pendi, jujur ya, aku arep noleh rono iki wedine kono iki satpam nyemprit. Prit. Oh, dijogo to? Dijogo. Batine katatutno ilang arek iki. Ilang tenan. Kembali kepada pelestarian budaya, Mas Pedro nggih. Bahwasanya UNESCO itu sudah mengakui bahwa yang namanya wayang kulit itu adalah punya Indonesia. Ya, betul. Itu sudah diakui oleh warisan budaya tak benda. Budaya tak benda. Gamelan, nah gamelan punya Indonesia. Iya. Sebagai wisata budaya tak benda. Iya, betul. Ada keris, ada batik, ada lagu-lagu Jawa. Itu semua oleh UNESCO sudah disahkan sebagai warisan budaya Indonesia. Betul. Lah kasana tepuk tangan, tepuk tangan. Lah saiki tergantung senimane ae. Pinter-pintere dhewe sing lestarik. Kepengin berkembang ya usaha ora ngoten nah. Niki TVRI kan sudah memberikan wadah. Betul. Seluas-luasnya, sak jembar-jembare. Sak jembar-jembare. Sing mau berkreasi di TVRI boleh seperti Mas Dalang Ki Agus Aji Kuncoro kualik.
Panjenengan tak gawe ngono. Senengane diwalik-walik. Panjenengan. Jadi gak diwalik gosong ya Mas Petro iki. Lah aku ki jane ora diwalik anyane layar mbiyen ya wis gosong. Sampeyan iki saged mawon Mas Petro. Ngomongnya titik nih. Biasanya sing pinter Pak Petro, sing pinter kok aku ya apa jereke? Nggih mboten wong niki wayahe sampeyan kok. Ngoten nggih, wayahe aku nek ngomong terus aku disemprit karo Mbak produser. Mbak Dinda. Aku nang wis ae. Lah iya. Nggih, pun Mas Petro. Wayange mlaku, lagune Campur Sari ya mlaku. Siap. Siap. Lagune enake pundi niki? Menurut Mas Petro kayak lagu napa enake? Yo lagu sing bernuansa kasih sayang ngoten le. Napa Lintang Panjerino? Waduh. Lintang Panjerino engko selak kukut. Studione selak ditutupi engko dawa lagune. Ya ampun. Penonton iki ngantuk ya ngantuk, gak ngantuk ya ngantuk. Tapi lek ndelok nyamlenge kaya iku mau, Cak. Saling ngene Tari, biasane bayangno ndelok wayang kan dalu isu kok. Iya. Wis ayo wong turu ya. Iya, tapi di sini diruingkes jadi padet ceritane ora kira sempet ngantuk. Oke. Ya wis engko sadurunge bali nang wayang. Ayo lagu dhisik. Oke. Lintang Asmara. Siap. Sesarengan ning Tari Rahmadani. Tepuk tangan dong. Mas Gogon, monggo. Cak Gogon, silakan. Mas Gogon. Diajeng. Piye diajeng? Aku rindu padamu. Aku lama sekali tak bertemu. Kok dirimu semakin tuwek? Mireng no apa kang bakal tak aturake. Oh, ngaturake Kang Mas. Monggo. Siang Pandoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan tadi seksi upayane tatan balenjani janji supaya mati supaya saestu Kang Mas. Semono aku ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah ro ning batenku. Wong bagus antepno rasa tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serena. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa Panjene kudu ngono. nggih Katresnan sejati ora ana kang bisa misahake ya. ngaten nggih Kang Mas nggih Jaba mung takdiring Gusti. Jen leres mugi kemawon sakinah mawaddah warahmah. Tapi ora kesenggel. Yo. Siang Pandoro ratri mong eling manis sing ati setiaku
Gumelar Mahardika Sidoarjo. Sip. Wong ayu tresna mugi narya tangga susah jroning batenku. Wong bagus antep rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara, rasaku ra bakal serela. Senadyan nyawa cat sakaraga, wis tresna rapi setipis yen wis tresna ora bisa Ah. Latala. Alasku dobrak abrik peh. Ana satriya sing andher pati sajake jeleh urip. Latala. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Wah. Oh. Kae satriya sajake blatata. Delok pawakane gedhe dhuwur, coba tak paranane. Iki bocah. Satriya sapa jenengmu lan saka ngendi? Pinangkamu ngaku. Satriya Pandhawa. Jenengku Raden Bratasena. Bratasena. Iya. Kowe sapa? Jenengku Jim Suparto. Ing atase kowe wujudan jim ana wigati apa mrepeki lakuku. Lah dalan kowe ngrusak omahku kok biajigur kowe. Wah. Aku ora rumangsa ngrusak alas. Lah kowe babat alas kok, Gus. Iya to. Lah kae do murak-marik kabeh. Tatanan alasku tok rusak, omahku tok rusak, tegalanku tok rusak. Aku ora niat ngrusak. Nggonku babat alasat ya mung nuhuni dawuhe Kakang barep kakangku. Lah yen ngono kowe wis jeleh urip. Kowe ngerti? Nang kene iki ana kedaton ratu Gustiku. Kowe bakal tak rangket tak sowanke marang Rati Gustiku ben dadi bandan kowe Gus. Ayo maju legane ngati mati dene kok.
dalah. Ora iso dianggep enteng. Bratasena. Delok napa sing tak gawa iki? Tak sabet oyot kemanyan. Yen kowe ora lumpuh wae tak sembahi dridran kowe. Oh. Permati, aku tulungono Permati. Barep kakangku, aku ewangono. Babu Kunti, aku kepikut Babu Kunti. Ladalah. Satria gede dhuwur kok gembeng sambat kuwi piye lah. Ayo sambato, dulur-dulurmu kon rene tak rangkete pisan. Tak soanake Ratu Bendaraku, Gus.